Didol lagi iki. Kayak nyunduk pentole iki lho nek mangan tuku terus sunduk ngene, ada plastik disunduki nyang. Lah caose didol lagi. Gratis kaose. Ya wis njaluk caos tok aku. Ya? Njaluk caos tok. Kok gak tuku pentol? Gak. Lho kok memang njaluk kaos tok? Heeh. Wah arek edan sembarang takon yo. Suwun. Wah, acah edan. Yo. Kecape. Kok kurang jangkep kecap barang lho. Sunduke. Astagfirullahaladzim, gak tuku nang kene. Tawah kon sembarang dandan-dandan takokno njaluk sambel tok. Yo. Nanti kabeh arek iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah pentol jek akeh ngene, Cak. Dandange sing tuku bojoku. Hah? Rombonge gak dol. Lapo? Takon ngono iku kok. Lho lapo? Aku ya tuku pentol. Apa? Aku tuku pentol. Gak ngono kok jek akeh sampean. Iya sepi iki. Wis. Apa? Tuku pentol. Lah tuku-tuku gak duwe mero nyunduk lah gitu. Lho alah ya tak kei dhuwit. Anggitmu udu nambah sunduke iku. Ya gak ya tak kei dhuwit kok glane. Jek akeh ngene dernan ndi ae sampean. Sepi iki, Mang. Sampean ini dernan ndi ae. Alah aku ider. Lah ya kudune pentol kan ider. Gak aku manggon nang kene tok iki. Duh, sik tak dhuwit kok kan. Kate duwe enggak kate nyunduk, aja nyunduk wis gak usah nyunduk. Sik ora kok Mas. Gak usah wis. Saya tak njupuk dulu. Gak usah wis. Tak ganjel ngene wis, gak mau. Ya aku bisa kepengin pentol, tujuanku tuku pentol. Tapi gak kau duwe iku lho, ndene tuku. Rasaku wis tak sak. Kak, golek pembeli sing temen-temen ae. Kak, maksudnya iku lek sampean idere nanti kok jek akeh. Ya gak ider. Lho yo idero sih, Cak. Sampean niku kelilingo. Sampean niku keliling, gak mandek kae nok kene. Wah. Ya mesti ae sampean niku wong dodol pentol. Adik iki jamane iku koyo ngene ana pandemi, arek TP iki prei. Oh sampean jek magruk nang kene. Ngono wong Jumatan lho. Iki dinane apa? Selasa. Ya dina Selasa kaya Jumatan iki Ya lho. ben sing budal saiki kate Jumatan yo wajan terus apa ro? Yo gak terus nginep nang masjid ngono ah. Hah? Terus nginep nang masjid ngono ah. Oh, mbak nek pengen tuku pentol. Lha yo gak Cak, idero lek kepengin payu ku sampean keliling. Keliling kampung-kampung, ngono keliling kampung-kampung. Ya kan sudah tuku pentol apa gak? Duitku keri ya. Tak coba sih ya. Sampean keliling ngono. Cek mosok dodol mandek kae ngono kene. Yo gak payu, keliling. Iya sudah tuku. Iku jenenge ilmu marketing iku digawe. Ngomong-ngomong keliling. Lho iya sih. Pentol arep marketing. Lho, lek sampean tok-tok kene payu tak gawe iki, Mang. Lho, siji marketing. Marketing. Marketing iku. Sampean iki, payu tak gak? Durung. Lho lah iya. Ono arek sampel iki mang njaluk sambel Apa? kok. Arek cuwil sembuar ditakon. Oh, berarti kate entek penol sampean. Ndak apa Iku, Mang. sambel tok ngono. Iku marketing. Marketing. Hah? Marketing. Wes, nang keleleng yo, aku tak njupuk dhuwit sik lali ya. Pas aku mang tak sak wisan. Keliling. Tinggal keliling sik. Kayak tulisan sik. Tinggal keliling. Yes. Yo. Oleh. Pentol. Bakule nanti iki? Pengen apik dhewe. Wah, masuk iki. Wis yo akeh pisan. Wis beneran iki gratis. Hei, yo, pengen apik dhewe yo ale. Loro-loro ae, yo kakek. Paham kalem ae. Ayo, gratis. One.
Hei, Apa ya bengok-bengok? nah ngene berarti keliling temen wong iki. Pentol ya. Soal entek. Oh iya. Alah karek piro? Karek 3.000. Pas wis ya. Iya pas. Coba dhewe iki. Njupuk dhewe. Berarti iki sing dodol iki mulih pentol entek, njupuk maneh. Laris alhamdulillah. Soale mang tak kongkon keliling ngono lho. Tak kongkon ya wis. Sambel ya. Ya, tak kongkon keliling dadi Bakule kentekan. bakule kentekan terus mulih njupuk maneh. Kan gue berarti iki. Yo ka enek wong wis entek ku lho. Wis engko tak sampekne. Lumayan lah. Iya ya. Ya. Pinter Cak Silo. Pokok Cak Silo yo kadang lek seumpama dikandani genah-genah ngono ya dilakoni ngono lho, digelem nglakoni gak ngeyelan ngono ya alhamdulillah. Lho, entek. Ini kan enak. Yo. Alhamdulillah. Anu, apa iki jenenge? Apa? Mari njupuk pentol. Juga pentol sapa? Lho kan dagangan entek. Entek. Alhamdulillah. Bener omonganmu. Heeh. Basa keliling langsung dagang aku entek nge. Lha iki mang ana wong kari telu. Tuku 3.000 iki tak tampa duwike. Terus Lah sampean iki mang keliling kan. Keliling. Terus entek njupuk pentol mulih maneh. ora keliling tak daleke aku keliling mlaku dhewe, mlaku tok enggak keliling desa. Sik, apa? Keliling, ketiga. Sampean mang tak kongkon keliling. Lah terus sampean keliling. Yo keliling bisa nagek mulih. Lah iki ne. Yo ndek kene. Gusti Allah, astagfirullahaladzim. Keliling iku ya karo sepedahe karo pentol iki didol. Kon nang ngomong ngono ah. Masalah Dol kepingin payu market. marketing. Marketing. Ayo Mbak Puri market iki market iku keliling cah mesti payu entek. Temen tak tinggal melayu mlaku rono kampung desa. Ya Allah. Lho wis desa kono. Gusti. Keprapatan kono lho, tamu marang. Dadi sampean keliling mang karo nggawa ngene. Iya. Terus ngomong ngomong apa? Ngomongi wihu iki dodolan apa? pentol. Lah pentole? Iki ndek kene. Nang ndi keliling ku sing didol iku digawa. Ngomong ngono, kon ngomong. Allahu Akbar. Gusti iki ya apa? Lah iki terus entek iki nang ndi pentole? Semenjak tak tulis iki bikin ngapain dhewe ngono wis ade keliling moro kabeh ngomong entek berarti ya Ya alhamdulillah. Allah. Alhamdulillah ya Allah. Terus sampean gak ono duwe. Sing ijoli sapa iki? Sopo ngono? Ya awakmu no. Lah kok aku iku lho. Lah sing kon kan awakmu keliling kok, Cak. Ya Allah, Cak, iki wong model ya opo sih, Rek? Lah kon model apa? Kok Ngene. Ya Allah. ya. Wis dah, tak ngomong keliling. Ya wis keliling wis mari lagi mulih no. Ya pentole iku digawa Kon didol. gak ngomong ngono, ngomong martekeng. Ya Allah, Gusti Allah. Apa ngomong martekeng? Marketing. Marketing. Lah iki terus ya Allah iki Aku mlaku marketing. iki terus entek iki diroyok arek-arek iki. Lho. Lah urusanmu ah, sing kon awakmu kok. Aku cuma ngongkone iku, Cak. Iki pentol iki gawon Gak keliling. ngomong hawa, kon ngomong marketing terus Keliling. aku keliling wis. Marketing kok. Wis aku keliling. Ya Allah. Sampai teko kuburan pojok kono ya lampu merah. Gak nggawa apa-apa. Gak. Gak lemos sampean. Ya kan sing gak lemo sing nguruhi gak teges ngono. Gak teges kudune, Cak. Sampean iku ya mikir. Tapi alhamdulillah Sampean nak dodolan. dodol. Iki lak cek payu. Ah. Lah sampean keliling gak nggawa iki lho lapo keliling kan iku. entek kan bisa. Entek tapi gak ono duwike. Gak masalah. Wis aku ikhlas. Aku mau ngijoli lho. Ya engko cicilin gak apa-apa. Ya Allah, aku cecil aku iki ya apa? Ngene lah aku budal teko omong bojoku aku pamitan Dik. Heeh. Aku tak kerja dodol pentol. Dodol pentol. Ya masak dongan entek. Alhamdulillah entek. Lah duwike. Duit kok apa rezeki kan? Rezeki ku bagi toko Allah ana titik ya. Iya, sampean saiki ngomong teko ngono, ditelathu bojo sampean lho ya. Ya gak mungkin lah marketing kok. Sampe ditelathu bojo sampean. Ya gak lho. Iya. Bojoku tak didik kabeh kok. Didik apa? Jelas. Jadi, nek jenenge duit masih 3.000 disyukuri. Iya. Rezeki akeh titik toko Terus Allah. kulaan karo apa?
Ah ya. Ayo, Warteg. kulaan karo apa? Ya cicilen to Kil. Cicilan iki lho. Mangkane Cak, ndi yo sing sampean dodolan. Oh. Iki lak cek payu. Kok payu. Dadi lek keliling ku yo nggawa. Kon gak ngomong ngono, keliling ngocak. Keliling aku keliling. Astagfirullahaladzim kudu Iki yo lho, apa sih nek. iki lho, prapatan kalau lurus ngiri mubeng sampai kono Ya pojok-pojok Allah. bisa apa Pak Lurah. Cak Silo. Wis ngene. Ya, marketing. Atik ya, Hah? bojo sampean Mbak Titin. Heeh. Sampean mulih. Alhamdulillah pentol entek. Cak endi duwike? Iki. 3.000 kok mek 3.000 langsung ngono nyelatu. Ya apa? Langsung. Kok mek 3.000 kabeh ndi? Ya apa? Di sini ukil. Ya yo gak, moh lapo? Moh wis. Di sini Moh, ngono. moh. Martekeng. Kel iki piye iki? Martekeng.